Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akeh wong sing melompat saka jembatan cangar pemerintah lan warga nindakake upaya nyegah. Kota Batu, 27 April 2006. Jembatan cangar sing biyen kondang minangka lambang papan wisata lan dalan penghubung penting ing Kecamatan Junrejo, Kota Batu, Jawa Timur. Saiki dadi omongan warga amarga ana kedadean sing ngegerisi ing sawetara sasi pungkasan karep ana wong sing nyoba mungkasi uripe kanthi cara melompat saka dhuwure jembatan kasebut. Kedadian iki ndadekake warga padha kuwatir, mula pemerintah lan macem-macem pihak langsung tumindak kanggo nyegah lan ngatasi masalah iki. Miturut catatan saka Kepolisian Sektor Junrejo lan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Batu, wiwitan tahun 2006 nganti saiki wis kecatet ana 7 kasus wong sing nyoba bunuh diri nganti cara melompat saka jembatan cangar. Saka jumlah kasebut akeh sing bisa ditulungi kanthi cepet amarga kersane warga ing saubengi lan para petugas sing siaga, senajan ana sawetara sing nandhang tatu sing abot.